Ampun ya. Aduh. Bokongku teng srenut. Ya ampun, ya ampun. Wah. Mas wedi karo aku. Sapa iki sing gelem karo aku ya ampun kebacut kaya ngene. Apa aku rasa nganggo sarung apa iya? Ben semakin menarik. Sapa iki? Iki sapa? Ya ampun iki keras wonge iki. Sapa iki? Sapa kowe? Ya ampun tratapan aku. Aku Widyasari. Lanang kowe itu? Lanang kena wedok kena. Sampeyan sapa, Mas? Aku Baladewa. Alah, piye bagus kok jenenge Baladewa? Baladewa. Oh, ya ampun salah ucap, salah ucap. Dimaafkan, dimaafkan. I'm sorry. Baladewa. Oh, Rabu Baladewa. Iya. Sapa kowe? Widyatmaka. Nek awan nek bengi Widyasari. Oh, nek bengi wis wedok, nek awan lanang. Oh, ono. Ya kebutuhan kok, Mas. Ye, arep ketemu aku awan kok bengi nek awan lanang nek bengi wedok. Iki gandeng bengi aku wedok ya, Mas. Luweh. Luwih piye to? Yuk. Ayo kok, Mas. Mas. Mas Baladewa. Ayo kok. Minggat ora kowe? Minggat ora kowe? Hah? Menteleng matane. Minggat ora? Minggat ora semene. Gawe keker negara ngamar ora gelem minggat. Dapur ngene dol jejeki tungkak cangkemmu bongkok kowe. Ayo. Ayo. Jare prajurit. Jare prajurit. Nganemu. Ayo, manuk sapra dinami, atau kena juga kagun. Saya untuk merasa liburi. Ayo, ambil Antara berbungkus sama jangan mati. Sapor tawa bapak tekan kiri. Orang lakon mati tidak pulang dua derajat nomor diamor.